sudah punya suami ya teman-teman ya. Sangat indah. Dan kita akan mencoba Pak, ada atas Pak. Kembas es tebu tuh. Kita akan berjalan-jalan menyusuri kampung. Suasananya sangat-sangat alami. Dan di depan rumah ada burung-burung kutilang teman-teman. Berjalan-jalan menuju lokasi-lokasi desa terpencil yang ada di Juwangi. Sangat-sangat terisolir ya. Kita akan berjalan-jalan menuju ke sana ya teman-teman. Ini di tengah hutan ini ya teman-teman. Ini ada sumur ya. Kita akan berjalan-jalan ya. Wah, ini juga ada kandang kambing ini teman-teman. Sapi. Oh, sapi ini teman-teman. Pak. Anak ini mati gede netralan nih kan ada agrus-agrus. Nggih empos apa entek niki? Sapi. Nggih niku men wono niku Mas. Wono nih Bu. Mergo nggih santen gede niku sedaya niku. Iki pojok ngajeng niku mau sih sedaya. Nanti lupa mriki mau. Nggih. Anu, nanti dekon apa boten Cu? Nanti Mas dari pari malah sakit Mas Mas saya. Selamat. Kita tengok mati lembur niki. Nggih, Mas. Oh, nang dikembani mboten panen. Iki omahe kayu jepit. Nggih, Mas. Jaran kajeng kan mah apik Mas. Dika ayo. Nggih. Kowe ngomongi BBM mereka banyak sing merantau gitu. Nggih. Nggih. Sing nang do merantau to. Nggih, kejo-kejo ten niku, Mas. Luar kota. Jakarta, ngeten Palumo, ngeten Kendal, ngeten Pengerel, ngoten ngeten apa nggih.
Saya nonton niku. Nggih, sampun. Kok Pi mriki Mas, nonton teng dereng Pantok niku teng dereng iki Mas. Lain niku ceket napa niku nggih. sampai ki entuk 10 rumah enten iki, Bu. Iki mawon mriki niki Mas. Grogol iki, grogol ki. Nggih. Kere berarti. Oh, saat iki mriko Mas. Oh, iki mau. Tak kok amak mau. Ketek mau Mas. Bulan. Jadi niki paling pojok tapi perbatasan kali. Anu alas niku wau. Nggih, pojok tengah alas. Alas. Ajange resik. Tapi nak sapi ini kudu resik nggih, Bu? Nggih, Mas. Oh. Poni dianu lek tong ngeten Mas nggih. Nggih. Ibunya poni ku lukane di Nggih. ngombeni. Ten laran Mas Mas niki. Mas lembu. Pun pirang tahun ngrumati rembu, Bu? Kok dawu Mas. Oh, dawu juga. Dirgeda putra Mas. Yang lembu. Niki sak lembu niku sanjukane pemerintah Mas. Oh. Niki PS ngene iki Mas. Wau. Ini lawak Iki pun keturunan. Nipun anak kula kok pun gasam kok sekali danten Mas tak gas tunggal Mas. Oh. Niki terane niki hormati niki. Ini pun gede piyambak. Nggih, nek sebenarnya iki dene kitane teng Semarang iki. Sebenarnya iki dene kula gambak. Ini sambil-sambil niku Mas. Di kegiatan gitu. Nggih, maksudnya di mungkin lagi rela mungkin nggih untuk dekat kesehatan mungkin nggih ambruk Pak Mas. Pak nggih. Apa mriki niku berarti dikelilingi wono gitu nggih. Nggih, wono ganteng. Desane niki. Nggih, wono ganteng. Tapi nak musim hujan nggih ngono. Banjir apa? Banjir kok dongane kok iku nggih banjir. Iku nggih banjir ageng Mas, mlampah mung sakit Mas nanti. Oh, wingi pun kali. Nggih, larang ku nggih lapan ageng. Kapan ageng? Nggih. Nggih, menang di tengah alas Mas. Nggih. Alas. Ngeten napa-napa mengko ngesepi nang kon nonton pripun Mas. Sakit Bu mbel mriki Bu. Nang mereka Bu, nang wono Bu. Lewat dalan iki Bu. Sakit niku betul niku udah encok dalan ageng nika. Nika dalan ageng njelas sudah jati niku. Niku nak niku sakit. Kabeh prihatin niku padas prihatin. Oh, padet. Nggih. Di sini iki mun omah terakhir gitu. Terakhir ini Mas. Pun anu Pak, pun. Oh, dia masuk dulu Mas. Dan lagi ya menuju ya kampung terpencil, desa terpencil Jawa Tengah. Masuk deh. Sangat terisolir. Ini di tengah hutan ini ya. Sangat-sangat terisolir teman-teman.
Wah, Oh. Bu. Kudu asar nggih sampean. Nggih. Mriki ngasare jam 3 nggih, Bu? Nggih. Niku jam 4. Oh, maaf. Kau mau antar kereta lewat nih. Saka ngendi adhimu mau? Desa apa wet? Padas. Pamang poncol anu pranggen jati dugung. Mereka temu teh Kedung Jati napa Boyolali, Bu? Mriki ndereke Purwodadi. Berarti nak Padas wae melune Boyolali nggih, Bu? nggih. Oh. Pun perbatasan Boyolali gitu. Nggih. Nah, mereka itu sering pur lewat gitu gitu. Itu. Iki. Tahan iki. Nggih. Bukan anu Bu, kebetulan lah, gimana Bu? Kan pas nonton skor lewat Biasa. pun biasa ya. Iya, kok